Kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Oke, Pak Dalan. 50.000 kalah karo iki. Tak wene iki patenono neh. Ya to, wene ke. Wene. Kowe iki apa to lang? Hei! Wong akari manis, guriang manis nambyai kula. Tekmu tekku tekmu dono tekku. Lah gua apa to kok tek sak. Emak cedar. Pak Carik teko wah iki ayo budal ning poluah. Wes oke. Oh, njaluk disayang ketok iya. Nyu budaya Jawa. Selak dadi pengarep-arep Mas Percil CS Jatri munggah panggung. Garapno nganggo serampat Mas. Tanpa serampat hilang ciri kasih Percil CS. Yuk dados. Masa wis? Tambah to. Biasane ping pirang-pirang kuat ngono kok mosok pindho tok. Dikai panitia sak piring apa kon tambah apa kok masak. Njaluk imbui apa piye? Ora. Kuwi lho jeng dalu macang. Nembang utawa joget ki aja diujo. Nyawa. Digoleki sok rada kurang ngono ben nagi. Tapi niki seneng lho, Pak. Nak dikon joget napa meneh serampat. Iya. Sewenang aja ta. Kula niku pokoke dalu niki remet sangat, remen sangat. Remet sangat. Remet. SBN muni remet ya ben pancen isih. Remen. Isih terngiang-ngiang le remet. Oh lah. Kula nuwun sewu matur nuwun sangat Pak Tomin. Pak Minto. Aduh kleru Pak Minto. Pak masalahe desa mriki pun ping kalih niki kalih kula. Apa aja ta? Kala wingi teng pundi bening kula teng mriko. Matur ngoten iki teng Togokan nggih kula teng mriki. Sesuk ning Bilungan. Bilungan sapa to kok? Lah kene iki ana telu. Togokan bening karo Kendal Doyong. Wah. Oh gak Togok Bilung Limbuk wayang kuwi. Niki teng mriki komplit pokoke ben taun ringgitan ngeten iki. Napa melih ketua panitiane dulur kula piyambak. Sapa, Pak? Nur Kolik. Pak Nur Kolik iki ki acarane apa roh kowe? Lah Mas Nur Kolik iki acarane. Acara apa? Golekne bojo Nur Kolik. Oh alah. Nek percaya ora aku ora ngerti. Ketua panitia. Ketua panitia kancaku Mas Kolik mau. Mas Kolik.
Dadi iki beteke apa? Pokoke lek nek ketoke rada sawang rada apik, langsung tak rabekne sesuk isuk. Ora kesuwen. Pak, sing apik iki lho, Pak. Anggo ireng iki lho. Iki bojone dalang Malah bojone ngawur kok rumah saku. Alhamdulillah acara. Wah syukurilah. Kowe nyapa to omong? Ya aku sik sing ngomong kuwi meneng. Ya wis. Niki jenengan wis ngomong kawit mau mosok ya ora waleh-waleh. Wis aku tak meneng sakjroning sampean ngomong, ngomong terus aku tak meneng. Bu Lurah iki kanca plek. Lang. Bu Lurah kalih Pak Carik Sukamto niku kalih kula niku pun kenthel. Dados dalu niki kan acare bersih desa. Masange, jadi acarane bengi iki bersih desa. Lah, nanggape son brewok horeg niki mangke sound enjing didamel jeduk-jeduk macange. Woi. Kowe lho dijak omong meneng ae lho karepmu piye, Lang. Woi. Pak Towin. Sik. Tak dongane ra iso turu lha. Gitu, mau cangkeme sapa? Aku jare ngomong gak sore aku ora oleh muni kok. Lah masa mula aku ngomong ku ya kowe muni ya bengok apa ora iso to? Oh ya wis, ya. Nek sawakmu ngomong kancane bengok. Ya melok-melok to. Iki acarane bersih desa ngertos napa mboten jenengan? Woi. Umpamane jenengan ngene lek bersih desa napa niku macange? Mergo sing diarani bersih kelurahan kuwi tujuane warga masyarakat ingkang disuwi dene Ibu Lurah Sulistyawati. Sulistyawati. Masa sules sing mules ki lho sapa? Mergo tanpa panjenengane Bu Lurah ora bakal lumadi, mergo minangka pepayunging warga desa utawa kelurahan Togokan. Gentenan ki lho delok niki lho. Sebab dalu menika warga masyarakat Togokan teng mriki kalian Ibu Lurah Sulistyawati niku bekerja sama dalam rangka tasyakuran sudah bersatu padu mewujudkan tirakatan bersih kelurahan saben tahun ora pedol. Betul, lek-lekan nanggap wayang sewengi natas dalange Pak Minto gawa sak rombongan komplit menghibur warga masyarakat Togokan. Sing tujuane golek keselamatan lahir lan batin. Karo batok bolu isi untu. Rumangsa bocah. Awakmu kok iso nesu-nesu ki nyapa? Wah ora nesu piye kono ngomong ngajar rasa mergo kejaba saka kuwi ya nduk uga ngrawuhke bintang tamu Mas Rentem CS. Leres Percil CS kula nggih alhamdulillah sampun rawuh teng mriki. Paminto. Wis saka panjang kuyunge Mas Rentem CS muga-muga warga masyarakat Togokan do seneng rasane. Alhamdulillah mugi-mugi tansah remen sedaya dados saged dados dampi sayang para sedulur-sedulur ingkang wonten menika Togokan. Pak Minto, gremes iki lho Pak Minto. Niki enten swara kok mboten enten rupane napa nggih Pak? Aku iki termasuk jin setan pribayangane lho Banaspati kembayak kacang ijo paham ora kowe? Kok rumangsa iki lho dolan iki lho. Perkara percil munggah akhire udan. Masa udan? Iya lho ora ngerti aku. Masa gayane aku ki apa? Percil per kuwi persatuan cil ki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik dadi siji ning kene didongakne desane kuwi barokah. Perkorone udan kuwi jenenge rejeki. Nak mas aku ya ora percil kuwi per apa? Persatuan cil wong cilik. Dudu. Apa, Pak? Per kuwi cutik, cil kuwi telek. Berarti aku termasuk cutike telek. Lah telek iki. Alah, Pak Minto kaya telek. Lho areng Pak Dalang iki pemimpin dalu menika lho. Awakmu pengarani Pak Minto. Sampeyan wis ngerti. Nyapa? Telek. Roh. Telek iki rasane piye? Ya ora enak. Oh, berarti tahu mbadhek telek iki. Maksudmu lho apa? Maksudmu apa? Lah ya, wis telek to? Roh. Rasane ora enak. Berarti tahun nitipi. Sampeyan tak roh odol, Pak. Odol. Isis. Pak Minto lek jak momen ora tak nyambung. Aku sedih. Aku arep mesti tak sedih. Lah wong penak-penak kancane iki istirahat. Lah wong telepon lek jenenge dalange ndandake telepon kancane iki yo jam 7 bengi apa jam 8. Ora kene telepon jam 3 isuk. Jenenge jam 2 kuwi jane telepon apa nyolong apa maling kowe iki. Berarti awakmu ora ngerti prinsip persatuan atau persaudaraan. Lah kok iso? Persaudaraan kuwi setiap waktu kita harus siap bisa menerima. Ya tapi delok-delok kancane iki istirahat apa ora? Ature dokter. Loh, ngomong soal dokter. Wong ki istirahat itu harus cukup.
Paham ora? Aja ditunda-tunda jenengan ngene iki. Dalu nyambut gawe. Megawe kaya ngene petenengan digawe sapa jajal coba? Ya nggih goleke kulawarga mligine goleke bojo. Lho, bener. Piye to Pak? Sampeyan Pak? Lah saiki sampean nyambut gawe goleke sapa? Golekne aku dhewe to digawe seneng. Lah terus bojomu sing ngayani. Apa ya ben nyambut gawe dhewe no. Awake dhewe penting seneng Pak. Kaya sampean ngene nyambut gawe dikene bojo. Gampang stroke Pak sampean Pak. Lho, enggak duwe kesenengan. Sampean kesenengane apa? Sampeyan kesenengane apa? Dalang. Dalang. Loh, dalangi penggawean liyane lho, Pak. Ngapusi bojo. Hah? Ora kono lempeng dalang kok. Ya, Pak. Ora. Kaya aku iki lho contone, umpamane kene iki nyambut gawe gedene dikai Bu Lurah pira, ditampani sing dikene bojone dhewe iki mung 1%. Terus umpama kayane iki sampean sumengi 10 juta. 10 juta to. Bojoe kei 100. Hah? Ora 9 juta 900. Lho, dana kenakalan iki digedolan le. Berarti wong lanang sing LCT kowe iki. Lha apa LCT? Lecet. Lho, kok iso lecet? Lah karo wong wedok kok semoga mau 100 kamu untuk 10 juta. Lho, wong wedok golek wong wedok iki contone umpamane awakmu milih 1 2 3 4 5 6 7 8. Wah, iki loro dhewe hitungane iki. Seloro dhewe awakmu nyepele. Lha iki gumedi dhewe. Lho ngono kuwi malah enek petingane. Petingane apa? Empuk. Empuk apa? Dan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lho songo. Kowe milih sakmene iki, sing paling gosir sing dijajal. Lho jelas sing nom-nom to, Pak. Ora sing nom sing dijajal wajah kaya apa jajal coba menurut aku. Kesenenganmu sing kaya piye? Nah aku milih sing ngene iki. Iki. Bocah lak guyu aja mbok pilih iki akhire bocah kaya ngene iki. Wah, ora iso milih wong wedok. Kowe ora iso milih wong wedok, layak bojomu nesuan. Cah wedok mesam-mesem ngene iki sumeh lho. Sumeh apa ki 2 tahun celok Pak Purnomo pedhot iki. Coba aku kon milih. Ya jal sampean milih. Aku milih Lilis irunge paling bangir dhewe. Wah, jandelan. Sing di iki. Alah ngentekne rejak dhuwit entek pira iki. Iki wedake mesti larang. Paham ora? Iki skincare ora mungkin kok rega 1000 2000 mesti luweh disuntik. Paham ora? Suntik. Lah bojomu aja disuntik le. Nyapa? Bojomu kan ireng. Heeh. Kuwi lak disuntik putih. Akhire dadi kaya tekek kulite. Aja gak kena. Nah ngono aku milih ya sing dadi. Lho, iki lho. Endi? Iki. Tak tekoki. Pak, sampe lak milih iki. Amit nuwun sewu. Sik delok pengen ro mikir aku iki. Mikir ndi? Iki. Ya, lho, Cahyu. Namanya siapa cantik? Dia Sekar. Dia Sekar. Kalem, Pak. Kalem. Dia Sekar. Kalem le, kalem lah rong kenal setahun. Wo, dipatak ndasmu masalah. Oh, tapi terus ya wajahnya mirip sing ning omah lho, Pak. Apa? Mirip sing ning omah. Ning omah gue kok bojomu. Dek, namanya siapa tadi? Dia Sekar. Dia Sekar. Kuwi dalan sang pundi? Tulungagung. Tulungagung. Kesukaan makanan apa Nduk Cahyu? Burger no. Lho, apik makanane burger. Kolesterol akhirnya loro kuwi nggo. Burger nggih, Nduk? Iya. Pedes suka? Suka. Terus nuwun sewu. Kalau hobi kesukaan apa? Memanjat pohon. Lah, menek, Pak. Wes, ndasmu ditek-itek kowe. Wah, apa wong wedok sanwane menek iki jane keturunan Anoman kethek iki asline. Dudu Anoman, tapi lah wong cara aku milih iki aja sing neko-neko. Milih sing pojok kae. Lho, Pak. Kuwi milih sing pojok awakmu umpama sewengi ngono Pak, mok timpahi sikil iso keram dhewe lho, Pak. Lho, beda le, delok Nduk Cahyu. Bareng asma sinten Nduk Cahyu? Pipit, Mas. Pipit. Pipit dare napa? Telo. Lah iya to. Iki wong lanang iso sugih perkara wong wedok sing ekonomis kaya ngene iki. Ya telo kuwi gembili ngene lho, Mas. Lah kono telone entah apa mateng. Lho, Ya entah harap. lho iki lho. Masa mbok padakno karo teleng. Entah nggih jamu lho, Mas. Jamu to, Nduk? Nggih. Senengane jamu, wong kaya ngene iki senengane jamu, masamu. Ya jamu beras kencur bojo lemu ngentekno kasur. Loh, ngawur rek. Iki jamu masa kaya ngene iki istimewa. Nadanya minor coba. Nadane minor. Arep mbok apane bocah? Iki lho delokno lak bojoku ya istimewa. Nduk Cahyu Pit. Alah. Wis awakmu arep tok kuwi. Iya lho. Kaya tahu karo sunduke. Ora apa-apa. Coba Pit. Kari manis. Dek, tangane coba. Pak kuwi ra kabotan. Biar. Alah, iso kowe kaya batako. Kok batako to? Ora, maksudnya kaya peresane batako ku lho luruse iki lho Mas. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Mesem. Alah.
Ora maido meseme pancen nganu manis. Iya. Cuma kuwi lha aku sing tak sawang lengene lho, Pak. Nyapa karo pupuku gede lengene. Ngawur lambemu syukur jeplak Mas aku. Coba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 pengen roh senyume kaya apa aku. Coba ya nadane. Kari manis. Hadap sana Kakak, hadap sana. Guryang manis nambyai kula. Wes yo wes dong riko meker sing kuno. Pintere kok iso kompak lho. Gumun aku mesti gumun. Lah sindane Pak Minto takoni kompak. Kari manis, guryang manis nambyai kula. Sampeyan gumun iso kompak ki mau. Nggih, mau kok obo kok ngene-ngene ngono. Ora, sumpah ora tak obo. Alah wis. Dereng. Yo, swear. Wis. Iki lho, tanganmu. Madhep. Gah. Madhep miring. Ora usah. Miring. Pak, nak suwer saiki gak ngono Pak jamane, Pak. Ngene miring. Hah. Jenengan majeng mriki. Saiki nek suwer gak ngono. Iki ada iki wis. Iya. Dalang jajal. Pengen romanise dalang aku. Ora sudi. Yogone dhisik. Lah yoga mesti pinter-pinter, Pak. Pak adakne sampean iki lho, bose lho, anak lanang mesti pinter. Lho, masa bengi iki? Iya no, iki sing duwe kan iki saiki. Oh, kuwi. Iya no, tatitno ya. Coba ya, yogone ya aja nganti sini. Bos nom. Oh iya, bos muda. Iya. Kari manis. Yogone ora Mas Wodok. Sik Mas, aja yogone. Apa? Bose wedok sik. Oh iya. Klosaben. Ayo. Syutingin. Alah, sesuk mesti tubruk. Wis pokoke iki kok iso action manis kaya yok sinden ora tak isi do, ora sido tak ijolne. Padane sandal iki lho. Ono iso dijol ning ngawur kuwi lho. Tegese dijolke gelange. Oh, alah. Mangke jenengan nek mboten purun kula potong 5.000 lho. Kuwi awake dhewe sing motoki kono, tapi lak sindene istimewa. Coba. Tung dek tung dik tung kling tung dak tung dek tung dik tung kling tung dak tung dek tung dik tung kling tung asik. Ayo coba. Kari manis, guryang manis nambyai kula. Wes yo wes dori komeker sing kuno. Kendangnya Mas, kendangnya. Kari manis, guryang manis nambyai kula. Wes yo. Sik. Lho nyapo ngrusuhi wong nom aku di rumah. Iki penak. Ora. Barang sindene joget jan diambut pengen aku malian. Mau dikokon megah. Coba. Tenan pengen tenan. Madhep rene. Agah. Madhep rene. Tegese iki pengen karo sindene ngono lho. Aku ndek kenane nek dalang sing ra iso masih kene lho kok mah lurunge. Ayo. Ora, tapi kon ngono. Lah jenengan iki lho. Jajal tok sithik Pak di-close up Pak. Engko dikene TikTok. Gak apa-apa. Aku wong isinan. Alah isinan kok. Lha isinan nyapa nyambut. Ora ngerti te kaya-kaya go. Aku iki wong paling isinan sak donya iki aku. Mosok. Heeh. Ngopo tau? Kok ibumu aku iki wong isinan. Lah kuwi roh sampean piye wong gampang ngisini ya. Isinan opo? Coba ya, nadane Mas. Coba. Kencing manis. Iki penyakit malah. Yo Mas jalan malah kok kencing manis. Oh gak lagune. Kok Mas. Aku jajal iki Pak. Pak. Aku sitok ya Pak. Milio dhewe. Lah sampean Pak ora penak wis. Jenengan sing paling apal ngoten lho. Ora aku lek perkara jogedan perkara manis ora iki aku ndak paham. Sampeyan milih dhewe. Pilihan apa? Nah, wis Pak. milih dhewe. Iki lho wek sampean Pak. Lah dalah nyapo kok. Sitok. Iki enek. Wah, jangan koyo nom-nomane Pak Minto ya. Pak, pilihno sitok lho, aku ora penak aku. Pak Minto manis. Sama silene. Sing biasane sapa? Ora, aku ora. Sampeyan manut sampean aku sapa ya? Ya sik Luki dhisik jajal. Sapa Luki? Oh, aku iki ayo kene. Nah, Lilis. Luki karo Lilis. Loro no, Pak. Ya. Iya. Engko mari kene Lilis Luki terus Rono, sret. Ayo masuk. Wah, tatonan, Pak. Tato apa to, Le? Lah iki gurine Kerokan lho masamu. Cah masuk angin kok tato. Lah tatone abang apik lho, Pak. Di bono, Pak. Nah.
syukur. Jadi Binte batane pitek Iki ngomong apa? Lagi kecamong man kaya ngene mereka kancane. Ya awakmu ku dijak omongi aku arep bocah lapo. Oh, ape tak jak nyanyi. Oh, bocah iki ngenane iki lho masamu iki lho. Tombol iki urung dipencet, ra dipencet. Til. Iya. Nadane coba Kakak nadane. Lho, Pak, malah dadi ngene iki lho. Malah dadi boneka cantik. Oh. Wes up. Oke. Oh, njaluk disayang ketok iya. ora. Wong kok Wadakno bojomu. bojoku lho turu. Tak WA. Aku lho karo Pak Mito jane padha asline. Nyapa to awakmu anggere nek sing mening-mening kok senengane langsung kudu. Ya ora masalah to lele seger-segeran. Nah, iki lho langsung WA lho. Sapa? Wedok Deni. Masa? Pak, kok ngantek kuwi mau sepetil ngambung anu Dik Lilis. Tenan. Wis ora tak wenehi sesuk. Syukur. Wong iki bagiane sing Mulane aja sembrono wong iki dipantau saka ngomah. Masa, Pak? Dadi wong lanang. Mosok WhatsApp sampean. Iki lho. Padahal wifi omah rong tak bayar. Iso iso golek. Ayo nyanjane nadane. Nembang ki mah ya ya cahing. Coba. Nadane sing enak. Lagu sing lagu iki mau. Oh iya ya. Seberapa? Saman waku. Oh enggak. Goyang kamu sing enak ya. Oke. Ya coba ya. Garing manis. Sak sama nyanyi nduk karo joget ya. Nadane wedok. Nadane wedok. Iki sandale sapa nek telek iki? Minto nek Pak Minto Mas. Mereknya apa to? Nek Pak Minto. Mereka segitu. Nadane wedok. Apa nek sandal merek? Garing manis, kurang manis, tambahi gula. Dil, kowe rada rono aku ya butuh vitamin. Ya Mas nyapa to kuwi cerewet iki nyapa to. Iki urusane dagelan lho, urusanmu debok kuwi lho. Nah, rumah sak menten seret niki urusan. Ora nek ngene iki yo kene sing ngurusi. Masa sithik-sithik ya ora oleh nonton. Ora oleh. Wis saiki bakul perak barang ya. Mas aku. Endok karo kowe, aja ngurusi dalangmu. Goyangi sembarang ya Mas. Goyangi sembarang. Sik, lek aku ndak oleh nonton lampune tak pateni kabeh lho. Nyapa to kok misro lho. Wong iki sing adil penonton ya dibagi, dalange ya dibagi. Ya sik to sampean sing sabar. Innallaha ma'as-sabirin. Ora, aku ora butuh dalilmu. Lampune tak pateni tenan. Lho, iki lho tak aja anu lho Pak Mito. Kowe aja nyerewet lho kowe iki. Iki masalah iki. Sing duwe kuasa panggung ki aku. Lah nggih jenengan iki lak sinden kene iki kuasaku. Kowe kuasamu debok tak kuwi lho. Tapi kan sinden gawanku. Loh, tapi kan sak grup iki lho. Mbakmu sak kotak tok iki lho asline. Oke, berarti sampean iki rono. Ya. Aja gawe musik cangkemmu dhewe muni yo. Kowe aja sakit. Kowe aja ngesruh. Ora, wis pokoke batas iki. Ya. Oke, ora apa-apa. Oke. Ya. Oke, deal. Ya, deal. Ngantek ngangge musikku titenono. Sampai ukur dalang sindenku titenono kowe. Kowe bengok dhewe. Ya Mas. Mantep dhewe. Arep sing Iya nyedeni toh? sapa? Ya, wirawene lho. Ayo, sayu. Ayo. Iya Mas. Asik. Nah, jangan lupa mau tak goyang loh ya ini ya. Alas goyangan sembarang. Iki wis Ya terus Jang, musik. Ya. Ayo dari Kari manis. Manut awakmu nduk manut awakmu. Lah, sepeda pakai dhewe sak grup. Lagi kancaku dorono iki Mas. ora apa-apa awakmu. Piye? Awakmu melu kene ae. Tenan aku jaminane Ben. apa? Kamu sabotase kowe. Ora. Lho masamu lho iki wis grupku nyapa kok mbok eleh. Lah, nduk kowe pilih melu percil apa melu Pake? Aku piye Pak nasibe Pak engko Wis piye? mbok kowe ben digarap karo percil kuwi. Lho ora ning ngono lho. Weh, Kancamu melu kono lho oh Mas. batang nyapa malah rono iki. Aku melu kene saiki. Kowe lho grupku. Kalau Pak Minto lek ono aku yo Kowe iki grupku. Wis, padha melu. Wis nembang dhewe, nyocoto dhewe aja gawe gamelan, aja musik sak karepmu wis. Aku golek aman kok, Bro. Lho Pak Minto lho jane ganteng sampean Pak asline. Alah, Sumpah. kasep. Mau dirasani ning mobil ora ngono. Pak Minto lho tuwek nggo. Walek. Ora. Awakmu mau ngomong. Pak Minto senengane payek ora tuwek. Alah ora tuwek. Tapi Pak Minto apian lho sampean Pak Dem. takon. Dam, Dalam percil muni ngono tenan. nggih. Wis sabotase dalam semalam
Iki ku tidak tak wehi porsi blas ben nyocot dhewe. Nggih, nembang gamelan yoga sound system ra lah. Lho masa rene kancane belas, Pak. Lah salahe awak. Kalau gelem mak digirin apa sapa unggahno? Nyapa? Aku karo Pak digirin. Apa awakmu karo Kang Kolik? Dah. Kolik urung dibojo karo aku terus piye to aku. Iki ngene lho, Pak. Kuwi aja ngono lho, Pak. Iki yo diganti lho, Pak. Aja caramu ngono, sak penakmu dhewe kowe. Kowe nyilih. Tuku wis, tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu aku kene. Ayo melu disawar. Kok hei. Op. Mau jadi apa lo? Ya. Ae dhewe Wis ndang saweren. Wong ae dhewe wong ngelos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cah, lampune pateni. Nah, Pateni kabeh. Nyapa kok pateni iki, Pak? Pateni. Ayo ndang sekakene, Mas. Iki piye to iki jane? Kene pateni pisan. Ya aja ngono lah. Salah. Lah iki terus petengane meteng dedet terus ndelok apa to, Lang? lah salahmu dhewe golek goro-goro kok. Wah, aku ora golek goro-goro, dalange ngesro iki dalange. Wes, Pak aku melu awakmu ae mumpung peteng-peteng iki. Lah alah kowe kono. Wis wong licik kowe iki. Gak apa-apa kene ae. Kowe kena sengkuni kowe iki Mas. Mumpung peteng-peteng, Pak. Ngene. Tak bayarane. Aku nyileh. Tampumu iki 50.000 iki. Lho, uripno. Ya aku lho. Lampunya di sini, lampunya ini. Nek kene, wah wis uripno. Lah bayar pindho kowe. 50. Mosok 50. Iki patenono wae dalange ora bayar masalahe. Nggonku tok. Oke. Oke, masalah. 50.000 kalah karo iki. Tak wene iki patenono neh. Ya to, mana ke? Peno. Kowe iki apa to, Lang? Hei. Wong kowe iki asline. Lang. Masa ya engko. Ya carane ora ngene lho, masamu mota mati. Iki lho nyambut gawene piye? Bongko lek percil, ben. Lah ya ora ngono lho, kowe ya aja ngono lho, Lang. Wong awake dhewe nyambut gawe bareng-bareng lho. Aku tak incim kat kok ngomah kok percil ngantek sia-sia tenan tak garap pokoke bengi iki. Aku njaluk tulung anu. Lah iki terus aku dagel piye to, Lang? Bayar neh no. Jangkrik. Bayari tukang. Iki tukang lampu ngarepku iki. Depan. Uripno. Wis. Hop, yuk. Asik. Siji. Ya tak kei. Aku dadi tukang lampu ae aku. Untuk 100 lumayan ping 10. Aku ya apa? Pokoke aku karo wedok-wedok. Engko tekan jero dibalekne. Lang. Gendeng iki jane sampe. Wes susi janjangku tak bledosne lho wis susi. Nyapa bledosne? Lah kok bolak-balik mati. Saiki kekuasaan lampu ada di saya. Lah iki apa? Malah kowe 100 sik. Batang 100. Tak urupne. Ya wis. Lah ngene. Layak dipateni matane. Aku pokoke kekuasaan lampu saiki. Ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 hewan 100. Lah apa kancane serugi petang 100. Ora kocok. Ngomongmu aja ngawur lho, tak aja. Lah iya, aku minta 1, 2, 3, 4, 5, 6 ini penuh sewa dalang. Sik ora salaman, renek salaman. Salaman. Kok kaya lebaran nek. Nadane Mas, nadane nyanyi Mas. Ora iso. Musiknya ra iso. Masa 100 sik. Lah nyapa? Bayar nah. Wah, lagi. Lah kowe suwe dadi iki dadi apa iki dadi iki jane iki dalang apa iki kaya ngene iki mangsamu. Lah iki mangsamu iso lho aku iki bengi iki akhire tekor iso lho. Nek iso diagel sewengi tekor kok mangsamu. Rene ra nggo apa-apa. Ya Pak. Kanca Pak, ae dhewe kanca. Ora. Pak, sik kono tok iki aja dionekke. Lah terus piye? Aku wis gelo tenan iki. Lah terus aku nganu dhewe. Ya nembang kok cangkemmu dhewe kono. Ya wis. Saiki nek paribasane. Alah kowe melok sapa? Kowe ngono kamu mbok pateni no. Pakai bal pirik. Apa? Pakai bal pirik minyak bulus. Apa le? Mau musik bayar dulu 100. Nah. Iya. Ya sekarang mulai. Ayo nyanyi le. Aku sing nabuhi aku. Ah ben kene sing nabuhi ya. Wis nyanyi sembarang. Aku melu awakmu. Iya, melu aku kowe. 100. Lah alah wis nang omah Mas aku. Ayo tak musik wis nyanyi mau apa sembarang lah. Di mana aku seneni bulurah aku malane ya. Nyanyi. Nyanyi. Aduh jangkrik. Nah, pokoke ngono kuwi saiki.
Engko dibalik ning. Nyapa lho kok iso nganggo balik nih barang. Lah iki malah entek. Dik kalau Dik Utang aku. Wes, ya. Utang ora? Ora kalau mesti gede. Oh iya. Yuk nyanyi Dek. Cayu nyanyi ya. Yuk. Tanpa musiknya Mas Percil karo Mas Entem. Tak musiki dhewe, Mas. Aku yo melok pake aku. Aku melok pake. Jangkrik nang batang-batange. Lah awakmu ngono kuwi. Wah, ya koyo tronton le. Berarti awakmu kalau ngomong caranya kurang halu. Iya bener. Jaluk pangapura jenenge dadi pimpinane mang angel ya, Pak ya. Pak. Ngomong Pak. Bapak Minto. Angel. Pak Minto dadi pangapunten. Kula sik engko yo tetep tak ngapura ning sadurunge nembang sing nabuhi awakmu cah loro. Iya wis. Yes. Nek njaluk ngapura tak warai. Pak Minto tireng aku. Iki lho nembang karo anu ngono ora to. Ora krungu ya kok nembang ae dhewe sing musik. Ayo aku sing kendang ayo. Kari manis siji loro telu kowe bas karo 3 2 1 ayo. Kari manis kurang manis tambahi gula wes wes dong ringko meken sing kuno dadi tomblak tok ndring tu tok ketak kentung kari manis kurang manis tambahi gula kari manis kurang manis tambahi gula nyapa kok iso nesuwi lho. Wes yo wes hati aku sambek Pak ambulan stroke ambulan ngapur kari manis manis tambahi cintir nek banget ini barang wes yo wes hati pikir Emane madu ben lagi telung bengi ra apa-apa terus lah ben tak pongor cangkemmu terus aku melu awakmu Kang. Pak iki mau meet in Super Cilan. Iya. Meet in Kasudarsanan. Yo, saiki nembang komplit karo musik. Mboten apa, Pak? Hah? Mboten apa? Grupku orang ngomong ke grupmu. Iya. Nah, awakmu njaluk nyepuro sik. Wes njaluk sepuro aku. Berarti grupe sampean iki ya? Heeh. Nggih, Pak. Ora apa-apa lah grupe dhewe penting joget ora masalah. Ngesrono le. Penting melu. Iya. Iki udah kesro le. Heeh. Nak perlu ade mau. Ki lho bedane grupe Percil karo grup Kasudarsanan ki ning kene iki. Pak, lah kok malah do lungguh kabeh to, Pak? Kasudarsanan. Nggih, Pak. Ya coba, ya Mas, kaya apa? Ndopone lho tipine cuwilik sean sombela gede. Ya. Wasek. Joget. Oh. Kasudarsanan bergoyang yo Terima kasih Adek. Matur nuwun, kompak capapat rancak, nyanyine yo keras, jogetane rancak. Lah iki sing digoleki sing sinden-sinden sing kaya ngene iki. Dadi nom-nom kabeh ya, Pak. Tembange apik, lagi viral, jogete rancak apa maneh kuwi. Lha iki bangkak nyapa ning kene kowe. Lho, sapa to Pak iki? Bakul Pelembungan. Bacake kok kaya ngono. Ayah. Nusul Nyusul ya.
Lah pokoknya nek wilayah Blitar ya mesti enek to. Dimanapun Pak Minto berada ya mesti enek to Mas. Ki enek Pak Minto mesti enek enek nyiliti. Nyiliti siapa? Ya nyiliti Pak Minto. Iya. Ya ning tak sawang kowe ketok li seger ketimbang sinden-sindeng sekar gading. Nggih pancene benten to. Ngene iki wong piantun togokan iki ngerti ndi to sinden sing paling ayu. Iya Cahayu. Sapa to sing paling ayu? Sapa to? Ya jelas aku to Mas. Sing gawe kebaya ireng kimplah-kimplah koyok duduh gule. Sing bosok ya gule bosok iki lho. Ya 3 dina wis mambu. Lah kono kok iso ngaku acarane ngerti apa ora? Ayah Minto iki lho dalang acarane apa ngerti apa ora? Ya iki ulang tahune Ayah Minto. Lah iso ngawur. Iki acarane bersih desa Kelurahan Togokan. Dongake didongane muga-muga kabeh diparingi seger waras. Amin. Rezeki sing barokah. Amin. Pokoknya tebya saka bilahi. Iya Cahayu. Saka syukur sakit kabeh diparingi selamat. Bener kok yo ngerti. Yo ngerti to Mas. Lah kene iki yo ditimbali Bu Lurah. Bu sapa? Bu Sulistiawati. Apal no. Pak Kam sapa? Pak Carik. Pak sapa kuwi? Sapa? Urung kenalan aku Mas. Mosok yo ora salaman wis nyiliti. Pripun, Pak? Adadoh sampean nusul Pak E. Nggih. Iki gandeng bersih desa, bersih kelurahan ing Togokan. Ora kitang sak tembang, nembang sing apik, aja nganti kalah karo sinden. Tunjukkan kehebatanmu. Iya, Mas. Lah kuwi tak rewangi aku mau kan nyusul ning gone Pak Minto kono. Nerjo tangan kono. Nerjo tangan? Wah, akhire ning kono wonge wis gak enek budal kabeh. Akhire aku nambang keri pisan, Mas. Nambang iso keri gitu. Ya Mas iki praune wis mlaku. Akhire aku njegur nglangi. Terus mari ngono ning jero petuk bajul. Geger. Wah, wis rame tenan ning kali. Bajule piye? Kowe perang karo bajul? Iya. Ya terus ana critane apa ora? Akhire bajul kalah. Yes. Terus petuk Joko Sambang. Joko Tingkir. Oh ya, terus mari ngono. Akhire Joko Tingkir kenalan karo aku. Metulo. Naga, Man. Kok. Sampai kaya ngono kuwi ya. Sik to, kuwi awakmu apa lakon toprak to jane? Ora, mesti ceritane kok kaya ngono kuwi kaya kuwi sing ya pancene yo. Sing mbok critane cah pekok apa piye kok ya mungkin nang jerone bajule lho Mas Samu lho. Lah kowe ora percaya jajal jegur kono. Ya kegah ya boko kacane mbok jegur udan-udan. Adik nembang ya, Dik. Nggih. Cayu iki mulo nembang penak-penak nduk, Cak. Apa? Iki lho. Lah wong tembang iku mau sampe apik ning aja nganti kalah. Lah ngono lho. Lagu gergaji kok mbok pamerne. Iya, Geng. Mbokmu. Gerigis. Lah nek aku lho mboten anu no, kalah kali sinden-sinden. Isin. Kono isin no. Lah nek kono ngetokno lagu viral, aku ya lagu viral. Sak ndure. Sing lagi anyar. Apa kuwi? Kuwi Mas, lagune apa? Sing di Terlalu Stempet lagune. Coba kayak apa? Coba Mas nadanya Mas. Sampai Mas, mayor Mas. Samene lho Mas, samene lho. Nadane. Dasmu samene. Kowe tau TikTokan ora? Urung, lagi urung aku. Iki karo gelakan. Iya. Tah ora? C. Ya. Sing ndi? Sing ndi? Iya iki lho, Sing opo? Aduh ambang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya aja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dono tekku. Lah gua tekku statue iso tekmu tekku lho. Lirike ngono kuwi. Ngrungokne sinden nyiliti karo main gedang jan penak rasane. Kok ora weruh aku masamu. Kalau nganti main gedang nyek ngono kuwi. Wong malah nonton malah karo main gedang iki lho. Lah kowe kelaru wae. Mas bener to Mas?
Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok sadar tak keruh. Pas ayo tekmu tek. iki lho sing kleru iki lho. Tekmu tek no tekku. Statue Dalam cuek baru malu. iki lho sing iso. Aduh adik ini mau juga abang yang gayu. Statue setelan cuek baru malu. Mas, aduh adik ini mau juga nyapa. Haus apa piye? Lah awakmu yo ngawur. Lah kok aku dipewepet. Lah iki lah lagune mesti sok. Mungkin apa? Statue. Sing apa? Arab Saidu. Arab versi jajal umpama kita gawe versi awakmu versi Arab jajal sobra. Aduh adik ini mau juga gaya rayu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Versi Arab. Awakmu kok iso di versi ngono kuwi. Semangani ben-ben. Iki mosok urung dingoni panitia to, Mas. Kok mau yo dikek daran. Masalah aku lho nemu ning ngunut Mbak to, Mas. Ketoke mau yo anu mau ketoke aku teko mau nggo sarungan yo metu kopoluan ketoke wong iki. Ngawur padakne apa? Sapa? Sing metu kopoluan sapa? Jenengan. Lah iya. Kok malah ngaku to. Kuwi apa lek sing ora ngaku sembarang. Apa-apa. Nek versi Jaipong iso? Iso. Jajal lek Jawa Sunda. Jaiponge Mas Jaipong. Tak gendung tok ketak gendung tok tudah ketak gendung tok ketak. Lanang wedok. Ya sak. Wedok Gendung tok ketak, tak gendung tok ndasmu, tak gendung tok ketak, gendung tok gendang. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Enak ya juga. Weh bisa weh. Ya coba nyeliti. Weh rock. Satu. Samono. Iya Mas. Hei, satu. Jauh. Sing iso bose. Satu. Aduh anak ini abang yang mau. Satu. Cuek makin baru. Aduh anak ini abang yang maju. Mas Percil. Dalam. Kuwi lek nganggo garap rock to iki. Nggih. Nah, ekspresine jarite kon rada ngunggahne sithik tekan dhuwur dungkul. Nah, coba. Yo, coba kaya mau. Kowe bar tandur to. Ora yo coba dicake. Wedok asli to, Pak? Wedok asli to, Mas. Wedok kok wulu tok ngono. Iki ngono gawe stocking. Aduh. Ayo coba dicelake yo. Wis stocking opo? Stocking bulu. Aku kan wingi tanggapan dadi Anoman, Mas. Ayo, ngene lho, Pak. Ayo, yo ngono. Kurang penekanannya kurang. Wis tak teken kok sesuk mbledos no tak iki. Ora. Ditekan neh. Kurang. Tekan neh. Ngeden neh. Kita wis betul. Tapi buka songo, Mas. Tapi lek lagu iki paling apik niki, Pak. Apa ki lagu ya pop ya? Apa, Mas? Pop, lagu pop. Iso ora? Gak iso aku nek pop. Iso. Wes senengane nyanyi kuwi ta. Aku band nek lagu band. Band. Tambal band. Tambal ban kuwi. Tambal ban jeng. Apa tulisannya kan band tambal ban. Nek gak ngono jumbuhno omahmu apa piye? Apa? Gunamu kan daerah Tuban, Tayub. Tayub.
Aja tambal ban. Oke. Nada Mas. Ayo. Tambal ban. Iya. Iso wae. Iso. Tambal ban. Paham. Iya. Paham. Pak, iki lho, Pak. Pak, kerja lho, Pak. Nyapa kok iso ngomong karo Pak Mito? Lah kok koyo mungkin iki krungu lho. Yo maksudnya awakmu biar jelas ngono lho. Tambal ban versi apa? Versi apa? Iki versi kehidupan rumah tangga. Oh iya. Tuh, kehidupan rumah tangga. Apa ini? Ya saya seniman, kehidupan seniman. Oh iya. Emak jedar, emak Ngarepe sih. Aku iki aku iki dadi seniman kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan. Ya bener. Emak jedar BRI teko wah iki wayahe bayar angsuran. Ya bener. Emak jedar. Bang Mekar teko wah iki wayahe pelunasan. Ya bener. Emak jedar. Dan kolektor teko wah iki bingung golek alasan. Oh ya bener. Emak jedar. Pak Carik teko wah iki ayo budal ning poluan. Ngawur aku nek ngono. Sosialisasi ben kabeh kuwi bersih. Paham ora? Ditingkatne UMKM masyarakat togokan iso dadi ayem tentrem kabeh duwe lapangan pekerjaan. Amin. Hindari itu maksiat. Hindari itu judi. Karena judi dilarang oleh Roma Irama. Dilarang oleh negara dan agama. Niki nembang. Niki lari. Mak jedar. Lari. Ganti bocah-bocah. Nggih, lak mau kan pun sampun sing dereng lho, Pak. Saiki ana pundutan, Mas. Oke, menapa? Iki ya wong jenenge awake dhewe ning kene iki diperlokke. Nggih, Pak. Pak. Endi, Pak? Pak, Napa enten napa lho? endi? Ora enek iki nang liwat WA. Oh, ya. Oh lewat WA. Kuwi anu resmi ya, Mas. Oh, resmi to. Katur sedaya warga masyarakat Togokan nyuwun tembang ingkang garapipun saking gamelan. Mesti apa, Pak? Gamelan iki, Pak. Ya, kok wedi ta aku ning kene. Kowe lo mikir apa aku nyapa-nyapa. Lah awakmu senenganmu telintisan karo Pak Dalang mulane kono ya siaga. Pundutane Jaipong. Oh, Jaipong. Jaipong berarti anu, Pak, bajeng loncat. Apa sing ngomong bajing loncat? Lah napa Pak Jaipong? Walang kekek. Oh, Ayo, walang kekek. Maksudnya walang kekek kancane bajing loncat lho, Pak. Ya. Kan Diawiti saka Caping Gunung. Oh, ngoten. Sinten Pak niki sing diatur Pak? Sirmu sapa? Sindene lho Pak, kula manut jenengan. Sinten Pak? Sing nembang iki nyuwun sapa sing nembang nduk inget nduk? Mbak Dia, Mita, Pak, karo Pak. Mbak Imas. Rambut iku candol jaran, Pak. Mosok golek. Kowe iso kecandol jaran iki lho. Lah iya. Mbak sinten wau? 3 berarti, Pak. Mbak Mita, Mbak Mita, Mbak Dia, Mbak Imas. Oh, Yo, Mbak Mita, Mbak kaya Dia, apa? Mbak Imas. Caping gunung kenek, pepeling kenek, babaske neng walang kekek. Walang kekek, Jaipongan. Subuk geropak disaut buka celuk. Yang apa? Yo. Walang kekek Buba. mencane tinggal mabur mencane bari aja ya mas anu wedok yen ditinggal setengah mati Mbak Mita. man
Yo. Mas Rentem kancanono Mas. Dek nyiliti kowe gawane Pak E. Nggih, Pak. Adoh-adoh kok Bojonegoro nyusul Pak E aja nganti kalah karo Mbak Hani. Mboten. Kowe ngetokno kabisanmu. Ayo. Pun kula Ayo. tokne Ayo. bibar niki. Coba kowe ngrimongo coba kaya ngapa? Ayo. Ong ketek. Ayo. Matamu. Iki lemari ini lho. Sidono sampur, Dok. Sidono sampur, sidono sampur. Iso ta? Remong ta, Mas? Remong ta awakmu. Lah nek mau kan versi Jaipong. Nah, Saka Sunda iki Jawa Timur. Berarti Jawa Timur versine anu Pak, sik dong Pak berarti Pak. Iki sapa ora to, Saya? Sembrono. Aku naleni lho gak iso ya. Biasa, Mas. Ayo. Nah, wis malah. iki gaya putra apa putri? Kayak putra apa putri? Putri mawon. Putri apa? Putri apa? Ah. Hah? Putri apa? Putri apa? Putri malu. Sopo pedes. Nah, coba. Yo Mas Manto, Monggo apa? sareng-sareng kalian Nyi Liti sanggeng pundi Pak Yu? Saka Sanggar. Sanggar apa? Sanggar Pamujan, Mas. Lho bakal enggak sanggar seni apa? Sanggar seni apa? Ora enak ya anu Sanggar Seni Sekar Gadung. Sekar Gadung. Nyu Sekar Gadung nggih? Iya, Mas. Monggo sareng-sareng Remo Gaya Putri. Udan-udan, Mas lunyu. Kuwi ngopo arep tanjak apa arep ngopo kuwi mau? Arep tandak niku kebleset ini lho, Pak. Jadi langsung tanjak. Remo Gaya Putri. Iso tanjak kene lunyu rada-rada. Ayo yo.
bas sabar ngremo ya ngremo jejeg kancane mata jejeg tangane piye lha ngono kancane mbok jejeg kok Carane yo. Jejeg Pak. Ning kene iki ra kon tukaran kon menghibur masyarakat lek mau kejejeg. Remo kocok remo. Lek anak wong ngrimo ki nyisih. Aja ning kene nyisih kono. Enek wong ngrimo malah ngrusui ning ngono nyapo. Mbok yo ngale ning ngarep ratan ngono piye? Wis bagong ngono. Rumah saku ngrimo lho kancane iso dijejeg lho. Lha iki wau gantung sikil lho Mas. Pancene gantung ngene iki lho Mas. Lah sampean iki ngarepe. Oke, monggo. Tapi lah tak balik ditenono kowe sampean nesu ora. Ora. Ya, wis monggo. Mas. Aku seminggir iso dijejeg. Lugo. Bisa ta? Bisa. Pas. Lah nyapa ora oleh nonton kok. Ya nonton kene, ayo. Pamirsa. Aja malah ngindar kuwi lho. Bapak Ibu, ayo ngaturaken. Iya, ya ampun. Nyapa? Malah kaya wong tumor. Ora ketok iki mataku. Yes, wong garek nggih, sering ini pira pene lho. Ini tok. Cekap semanten. Ngidung kok langsung bonteki kuwi lho. Paling gak yo ora ketang sagongan. Wis iki ra enek wis anu. Danane mepet, Mas. Kok danane mepet? Ngaturaken pinarak ingkang sekeca lumantar jula-juli arek Surabaya. Gila. Oh ya ora to kowe. Kowe pasti candi to kowe asline. Hah? Aku asline lho Jawa Tengah tapi mudeng awakmu sing Jawa Timur kaya. Lah ya kowe malah ra mudeng kowe iki. Lah iya. Awan-awan mangan kasur cah prawan jombang umur. Sugeng dalu para pamirsa sugeng mirsani ra ringgit purwa monggo sedaya Kidungan Jawa Timuran katur Mas Tulkiyem Pare ugi Mas Gawer sami lenggah kanthi Cacai
pira lawase yen diibaratne kaya wong mampir ngombe mula sing rukun karo kancane gotong royong nyambut gawe meja gemok ra bunder-bunder aro nurut barek wong tuwa besoke dadi bocah sing pinter bocah kene pancen ganteng-ganteng senengane sing peteng-peteng nggawa sing wedok atine grengseng bareng didemok otote metenteng wong model sepeda jengki setire cendak dawa sadele wong model arek wedok saiki katoke cendak ketok sadele aja ngono Dik sing alon-alon mlaku alon sing penting parane aja ngono Dik aja dadi guyon aku ngono sayang karo kowe bocah kene pancen dablek-dablek ngomong sing wedok sirahe mumet sing wedok dikongkon mijet dipijet wetenge sing iso ruget-uget cekap semanten kidungan kula menawi lepat nedi sepuro alon-alon Dik sing penting kelakon lah kok isih kuwi lho cekap semanten kidungan kula menawi lepat nedi sepuro Pak iki lak gedekne piye to Pak kok sampeyan dekno Panjene anu gawan kok Mas ndake Mas. Apa iki lek gawan saka omah mesti setel. Sih gawan. Masane kidungan dung dung. Dhisik kan bekas drum band Mas. Lek mau ngendekne kuwi lek. Koko sing tupa kumelon ngening kentiasa